Ya. Sumangga kanggo nyumpani sing duwe bengkel, kanggo Nok Fitri sing ananing Taiwan. Bos Kampeng dipersilakan monggo. Kanggo majikan lanang, majikan wadon, Kanggo sing gawe bengkel Mai. Bos Jangkrik. Gajik-gajik. Nah, nok sing gawe bengkel. Wah, berubul. Kesiksa diri, Nah, apa sih? kula dipitnah lagi. Lah, lakinya kurang ajar. Nuduk kula leweng karo tangga. Ya salah paham. Salah tanpa bukti, kakang ngajari rapi. Obat galak bener ya nok lakine. Nih Sing bengkel. gue bengkel Mail, Bapak Mail. kanggo Bos Kampeng Nok Fitri. Kegila-gila tingkah lakine kula, durung gawe sana dilelara. Nok Fitri sayang, rusak jiwa raga, kakang mah ora setia. Ora setia. Kanggo Nok Fitri sing ananing Taiwan. Bos Kampeng monggo dalan maning Bos Kampeng. Bapak Rio, Bapak Mamai Rio. Ade, Mamai Tio sayang. Mama Rio. Asik. Kula karo laki mong gawe salah, rumah sakula ora duwe wong tua. Bos Kampeng sayang, mangan kacang dewekan bae bos. Kepengenan pun. Bos Kampeng dipegat ning laki, Priwen sih. senoke derbalike beli duwe umang, arep ngendong ning sapa. Bos Kampeng sayang, Kenapa emang sumpon balik ke? yen masih urip Obat mimilan mama priwen. beli mungkin sing Nok Fitri sing duwe bengkel Mail. Kegila-gila tingkah lakine kula Bos Kampeng, durung gawe salah dilelara. Bos Kampeng sayang, Bos Kampeng paling sayang, Sayang kakang mah ora setia. Bos Kampeng obat. Bos Kampeng yen sayang katon sayang, yen eman katon emane. Bos Kampeng Iya bener nok. aja tegelan. Bos Aja. Kampeng, Aja tegelan aja nok. Bos Kampeng, Bos Kampeng, kula karo laki mong gawe salah, rumah sakula ora duwe sapa-sapa. Iya kok. Sing krunyaha. Sing nyaha Bos Kampeng, Mama Fitri dipegat ning laki, senoke derbalike Aja keder-keder. beli duwe umah, arep numpang ning sapa. Yen masih urip Apanen. mimilan mama beli mungkin sengsara. Bos Kampeng maning kegila-gila tingkah rabine Dika. Bos Kampeng durung gawe salah dilelara. Bos Kampeng sayang, Bos Kampeng paling sayang, kakang mah ora setia. Bos Kampeng sing duwe Taiwan Nok Fitri sayang, sing duwe bengkel Mail, sing duwe bengkel Mail. Nok Fitri sing ananing Taiwan sayang, tolong Prahade Studio. Kula karo laki mong gawe salah, Aja nok aja gawe salah.
rumah sakula ora duwe sapa-sapa. Ya wong dalan nang wadon selaka ya nok. Masih Bos Kampeng dipegat Bos Kampeng Obat. seneng keder balike Aduh. di duwe umat arep numpang ning sapa Bos Kampeng sayang yen masih urip Bos Kampeng semalan bapak Bos Kampeng beli mungkin sengsara Bos Kampeng maning kesiksa diri Bos Kampeng ngajari rabi Bos Kampeng nuduh senok ngeleweng karo tangga Bos Kampeng rusak jiwa raga Bos Kampeng ora setia Bos Kampeng Lagi mendingan ora setia nok. Wis entok renggo gem. obat Harus gegem. Bos Kampeng Nok Fitri sayang sing ananing Taiwan Nok Fitri Nok Fitri Nok Fitri Nok Fitri Nok Fitri Nok Fitri Asik. senok karo lagi menggawe salah rumah sakula ora duwe sapa-sapa. Mama Fitri sayang sing duwe bengkel mahir Bos Kampeng. dipegat ning laki Sing seneng jati diri. keder balike beli duwe Jati umat diri. arep endong ning sapa tukang dana Asik. yen masih urip Capane nok. semalan bapak Aduh. beli mungkin sengsara kesiksa diri kakang gebuki rabi Alah. nuduh kula nyeleweng karo tangga Obat. salah tanpa bukti Iya. kang tolok ngajari rabi Ora sayang dulu. kanggo Mama Irian sayang Aja lo kodok rapi kang tolong. aja Sing krunyahan ning anak putu. kegila-gila Ah, sapa je? tingkah lakine gila Halo. durung gawe salah di lelara Oh, durung ana bukti. rusak jiwa raga Iya ning kakang ora setia sampai gerindra gasan ya no. alhamdulillah Iya laki nih bang